Wonogiri, Wonogiri, monggo Pak D. Sontoloyo community yo gas kan gas tes gas tes. Ayo kata kape. Janjane kowe neng ngendi Tresno monggo yo sajet sajet janjane kowe nang ngendi lapor nama kinanti
kangen ora bisa mari ambong dek ati gak bisa nambani. Iki kangene ati nggih, bar kangen ati titip tresno. Titip tresno ya Allah. Kene kene aja sama lawan batas artis yang siang dari Damar Panji yang Omi Mbak Purnama Bu Win Om Cinta Hukya dari Bendo Siko Dono Seragen Enji Pemujiku mengakui moga ure
kedanan saking Mbak Purnama Kinandi spesial buat Om Sis Semar Mulyo. Mbak Pur lagi kedanan, yo. Tak rewangi pati geni pareng. Juragane bakso nyuwun gubuk asmara tak arewangi pati geni pamrihe gubuk asmara
mane kowe ninggalke aku bebas pilih rasane ono batinku pengen mangan rasane wis ora doyan pengen ngombe rasane mandek nek dulu. Nadiana dini bosi, tetep hae kena denda. Oke, kena masal. Siap. Dirapal mangkong ya Mas? Orang langsung. Om Kino ini kaya om. Kapan meneh? Aja sama. Oh,
rasa kangen ora bisa mari among sira kang bisa nabani. Nah niki pung ping kalih lho Mas. Oh semu. Okay. 14 semu. Semu. Mas. Semu Mas Pur. Buat yang di sana yang masih nonton terima kasih nggih. Mbak Pur mau sing WA. Mbak Pur. Purnomo. Purnomo apa nanti. Nggih, niki 14 ke semu. Siap. Iki pamrih saking Bu Pipin. Aja sama. Jalaran, jalaran.
Sek sek.